Bertambah grup Yana, saya merata cilik, ada harap nyekar. Orang nek tulisannya mir kene malian. Kono? Kita ini ada nyekar Pak nyekar, kita nyekar di pemakaman sini. Yuk ikuti terus guys. Kowe kok ekonomi tapi nyawang loh maisan kok kesandung jungkel dari sana. Engko kameramen kamu ndosor agak depan sana nu. Kita mencari kuburannya satu persatu. Semoga saya tidak lupa. Iya toh. Ngono kuwi karo ndonga apa, Mir? Karo ndonga apa? Ya salam karo ahli kubur. Ngono kuwi. Iki lek randang tak kijing mesti nah di sini kamu dari sana no. Mbok katemi sapa iki? Kuwi enek Mbah Dugel. Kuwi Mbah Dugel? Mbahmu? Kowe kowe tapi ini iki nek bapakku kudu harus cepet dikijing ya. Kalau enggak nanti mendelep. Oke, aku kira iso ndodok, guys, dengkulku lara. Iki makame bapakku juga anak-anakku. Anak gue ini kuburannya anak gue iyalah kok titik men ya wes ngene mak sainem tak dadekne siji kene wes dadak nangen tak mosok men enggak apa-apa wis kene. Sikilku. Kita melanjutkan ke Mbah. Engko lek mak sainem hari Senin aja. Yuk kita ke sini mencari. Berarti nek bapakku cedek Mbah Dugel ya. Kok malah nganu ya ditembok terus malah kayak ya di kuburannya di mana ini saya masih mencari-cari juga mantau siapa ini Pak Jemiran kayak sehari ini toh Priyono dikijing ketoke iki Mbok Marisa kayak sehari iki turutane krono lho yes enggak apa-apa lah kayak akad iki mbahku lanang wedok iki kayak akad kok enak wong ngirim toh
Gak iso ndodok dengkulku saya sakit gitu. Iya tapi Cirolu kayak pari mbok ra ndi yo bupo nirah iki kowe kok kono mir kok kono iki nekmu telu to. Onira iki mbake bapakku sing nomor 1. Enggak dia anak. Aduh kayak sari. Yuk kita ke kayak sari. Kita iki jek golek-goleki karena aku yo lali karena kuburannya semakin apa ya semakin oke. Iki mau nerong ditembok malah ditembok. Terus dimana masuk aku harus sih so ya ketokane masih muda. Nur Kasan Bunur iki mbah lebinem nang kene iki mbah lebinem ngendih nek wong iki kok itu kayak sari lagi malah dicoplok iki kene aneh jenenge dicoplok iki kayak dikicing lho kayak sari iki. Hah? Bapak Buniran bayuh malah gitu pokoknya kayak deretan gini terus iki coplok ndase barang iki piye lah aku lo yo ndak apal no iki malah watu iki koyo delok ini sapa dipipik so tinggal nek kuburane sapa dipipik iki Tringatun ngendi to mir biasa yang ngene iki gak juga kayak ketoke iki nggih darah kene-kene iki kok ndiseki kok enek endok bosok bareng. Mbak ngendi yo Munawar wis apa nyari kono-kono udu iki Kusnanto Sri sapa iki? Iki bukan nek wong kae mau, udik ning Kusnanto nek wong kae mau sing tas ngalih. Nek tek sari reneng.
Ini Pak Haman nih. Udut nek Pak Aman nek wong iki no ya. Kembang iki lho nek wong kuwi. Iki ra mungkin nek Kak Sari kae kijingane gak ngono kuwi, kijingane apik. Ayo. Nek mana ya? Bisa lo is ndelesep barang. Ya amplop, ya amplop. Tukiem. Bapak Boniran. Gak eruh aku. Lali aku. Dhisik deretan kono lho. Mesti ku coplok ndase mesian. Mesti coplok ndase dadi jenenge ilang. Wes didadekne sitok karo bapake kuwi kakange. Barisan. Wes tak brukne sini ya. Iki tinggi mak sainem karo bapak kuwi. Karo bapak kuwi. Kayak Sari nang kene. Terus saya nggak bisa dodok, dengkulnya sakit. Wis kok nek kesel aku. Oke Daniel, kita sekarang melanjutkan elu. Oke. Urung